udan ngene iki ning lambe ngrameng ae lek gak enek panganan. Duwe tape lek tuku mau iki mau petang plastik regane 6.000. Lanjut iki aku arep gawe baluran tak gawe goreng tapene. Lek musim udan ngene iki hawane nek weteng luwe ae. Mangkane iki aku rada sregep utik nek pawon ae gawe cemilan dhewe. Lek ora enek cemilan empane kok koyo enek sing kurang ngono lho guys. Enek gak ngene iki sing padha koyo aku. Lek udan-udan goleki cemilan. Lanjut iki arep nyiapne minyake dige goreng tapene. Lek ku goreng iki tak gawe sedengan ae, gak gedhi yo gak cilik, mergane yo dimaem dhewe. Karo diwalak-walik ben ora gosong. Mbah nyapa yo guys, jenenge lek goreng apa-apa kuwi kok tanganku iki ora iso meneng. Rasane pengen molak-malik gorengane terus, kadang yo sampe ajur barang. Akhire iki wis mateng langsung ae tak angkat. Mergone engko lek gandang tak angkat samarku malah ketaneken. Ki mau tape 6.000 dadine uwakeh, tapi yo kuwi lek gawe dhewe rada ribet, apa maneh duwe bocil ngene iki. Mbah nyapa aku kan dhisik senengane gawen-gawen dhewe daripada tumbas. Padahal lek tumbas kuwi tinggal hap gak perlu ribet, tapi kok senengane sing ribet-ribet. Akhire iki wis mateng kabeh. Ning nggon aku ngene iki jenenge tape goreng apa rondo royal.